Ngaret nang ngendi gini. Astagfirullah ya Allah. Sartelo sekete kaya mbuh kae tempat barang ora mati. Dan sampeyan lek ra diwatun yo bongkor, ulem ngene sekete to. Ngaret tangane kaya mputun renek. Gel aku ngaret. Ngaret angel kaya mbuh ngendi-ngendi renek sukat. Ngaret nang ngendi ngene iki. Jembleng aku ngene ngaret. Ngaret sapine iki pakani apa? Ngendi enek seperti iki. Jan. Aku pegel tenan ini ngarit. Akhirnya suket. Ngarit nang ngendi gini. Astagfirullah ya Allah. Aduh sapa iki? Ketiban apa iki ya Allah? Ya Allah. Asem dangkrek ane. Iki wong apa sapa sing nguncali ya? Masa Allah. Jan nek wong matun penak-penak kok malah ketibanan kaya ngene lho ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Jan Ngarit kok jan angel ra karuan. Pun gumun ngarit ning ngendi karepan. Masa Allah ya Allah, ya Allah. Semane. Nek apa deh kuwi nibane sirah ya Allah, ya Allah. Kok enek sandal barang iki jane wong apa-apa to jane iki? Allah, ya Allah kok yo sepi kaya ora enek wong. Tapi kok enek wong ngantem ning sirah barang. Ya Allah, ya Allah. Hoi, sabar mau balang aku. Yo ora to Mbak balang piye lho? Ya balang. Ora lah balang apa to wong aku ngarit kono-rono ki renek suket terus aku ki arep jajal ngarit kono kok. Aku lo maton penak-penak malah nek sing balang lho. Lah mbah aku yo ora ero to nek sampean ki kebalang. Sapa? Ya mbah. Balang karo apa aku yo ora ero, sampean kebalang karo apa aku yo ora ero. Balang karo apa kelaran aku boyok karo gasku loro. Saya kene iki angker lho Mbak paling ki, sik anu ki ladang iki. Kok iso paling akeh setane ladang iki. Sampean awan-awan ngene iki kok nang ladang. Lah piye kok breyah ini kok. Oh alah, mulai ae lho. Paling iki setan kok iki sing balang iki. Lah yo wong kuwi kok wong jahil paling. Saku arep ngaret rono kok iso malah kaget aku sampean bengoki hoe ngono iki kaget aku iki. Anu, wis mulya ae lho Mbak iki setan tok nggone iki, nggone wingit iki. Alah, Mbok di kamu beh. Oh, asik kena. Aku dan ora sengaja lho krungu ngene. mosok lek jereke wong kae mau ladang iki angker metu setane. Terus rawani ladang dhewe no ngene iki. Baliklah engko timbang nang kene diantem medhi meneh. Carane niki wedi terusan ladang dhewe. Kene iki wong kesel gara-gara tun ora mulih-mulih kok. Masih wong kayak mau mbok dia mau rasa bersalah. Beh, ora wong kayak mau tak bialang kayak mau. Mudah-mudahan ya ora lah.